Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah kula panjenengan sedaya pinaringan kesempatan saking ngarsanipun Allah saged sareng-sareng sami ngempal rawuh wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged dados sababiyahipun kula panjenengan nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Kula saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, wonten ing pengaosan ingkang kepengker sampun dipun singgung sekedhik nini masalah ngamal. Niki sing nyuwun sewu kedah ngatos-atos anggenipun memahami. Dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah, la amala arja lil qulubi min amalin yaghibu anka suhuduhu wa yahtaqiru indaka wujuduhu. La amala ora ana ngamal iku arja luweh kena diarep-arep lil qulubi kedue pira-pira ati. Min amalin tinimbang saking amal yaghibu kang bisa ilang angka saking sira apa suhudu nyekseni ngamal mau wa yahtaqiru lan dadi remeh indaka mungguhe sira apa wujuduhu wujude ngamal. Sawu niki dimaknani grambiyangan aja salah pengarep-arep gak nyekseni ngamal iku terus gak ngamal. Jadi salah tompo dadi gak nyekseni ngamal iku terus dimaknani gak ngamal niku salah. Tunggale wonten sing pun nate kula aturke nek salah dawuhipun Syekh Abdul Qadir Jailani,
api-apike salat iki sing ninggal salat. Tunggale mboten niku omongan sing mboten ngati-ati bahaya. Jadi api-apike ngamal sing paling kena diarep-arep katrimone niku ngamal sing kowe wis gak iso ngrumangsani lek kowe ngamal. Tapi ngamale ya terus. Terus waya takiru indaka wujuduhu, ngamal iku remeh. Terus niku wau kula napa sampai enten kesimpulan ngamal gak penting. Sing penting manute, terus akhirnya gak salat, gak zakat, gak poso. Berarti ya gak manut, nek ngoten nggih. Berarti dadi gak manut. Tapi lek pancen kalih Allah taala dikongkon gak salat, ya aja salat. Allah niku nggih merintah mboten salat bareng. Ibu-ibu sing nggih ta niku nekat salat malah dosa. Berarti lebih baik mana orang salat dengan tidak salat? Loh, ya ndelok-ndelok posisi ini toh. Loh, ngoten. Lek posisine sampean diperintah, ya sing apik nglakoni perintahe, ya berarti kudu salat. Lah nek ibu-ibu krana ora diperintah malah dilarang, kok nekat salat malah elek. Lah nek ibu-ibu lek pas ampun cilik ati. Ini lho Pak, wong wedok mulya Pak, ora salat tapi malah bener. Malah aku salat malah ngenyek Gusti Allah aku iki. Mulane aku gak salat ae saiki mergo aku lagi Jadi nggih, pancen mboten kok berarti ngamal niku remeh terus dianggap ora kudu dilakoni. Sing dimaksud remeh itu sebenarnya dalam hal itu bisa sampai kepada Allah. Amalmu itu tidak ada nilainya. Yang lebih ternilai adalah perintah dari Allah kepada kamu. Loh, kenapa kok dipilih Allah diperintah iki lho? Dipilih Allah terus kowe diperintah ngono kuwi sing marai kowe dadi penting kuwi. Nek salate ngono lek kowe gak diperintah kok budal salat malah dadi salah. Lha wong jam 2 awan kok salat isya. Urung diperintah aja mbok lakoni. Mau dirampet aku timbangan yang kondo utang ini subuh langsung subuh zuhur asar maghrib isya dilakoni pisan sebariku terus gak salat sedina lho ini malah mboten bener kabeh ngoten. Mergo enten lakon sing dereng diperintah wis dilakoni. Berarti wujudnya ngamal itu sendiri. Wujudnya ngamal itu sendiri jadi gak penting. Jadi gak penting. Bahwa ada yang lebih penting dari wujud itu apa? Ketundukan panjenengan datang perintah Allah. Wonten naskah sanes niku naskah sing ditampi kalih Syekh Ibnu Abbad dawuhipun la amala arjalil qulub min amalin yaghibu anka suhuduhu wa yahtaqiru andaka wujudu. Tapi wonten naskah sanes dawuhipun mboten lil qulub tapi lil qabul. Lil qabul. Hurufe tetep urute sing ora padha. La amal ora ana amal iku arja luwih kena diarep-arep lil qabuli maring ditrimane Allah min amalin tinimbang saking amal ya bukan bisa samar angka saking sira apa suhudu nyekseni amal. Tandane ngamal itu diterima Allah kuwi lek kowe sampe ora rumangsa nyekseni ngamalmu dhewe. Mergo sing mbok delok Gusti Allah dudu ngamalmu. Nah niki finnasil maujudah. Finasi kuwi ing dalam naskah al maujudati kang maujud bi aidina ana ing tangan ingsun. Iku la amala arjalil qulub dawuh la amala arjalil qulub. Dari makna ini bagaimana artinya? Wa maknahu utahe maknane dawuh la amala arjalil qulub. Ala hadzal wajhi ngatasi iki dalam cara lafal al qulub. Berkiwakan enten dua segi. Enten sing muni lil qulub, enten sing muni lil qabul. Nek maknane lil qulub piye maknane? Maknane annal amala sak temene ngamal al mausufa kang disifati, biya disifati kelawan iki sifat. Sifat napa? Sifat ora nyekseni niku. Ngamal sing wis persifatan nganggo sifat gak disekseni iku layal tafitu ora merhatekno. Ora tolah-toleh ilahi maring ngamal apa alqalbu ati.
Mergo ngamal sing pun mboten ketok, ngamal sing pun yahibu, ngamal sing sampai kaya sithik wengenane niku zikir sing sampai ilang niku lho nggih. Nah, katunggale ngoten niku atine wong sing ngamal niku pun mboten ndelok niku. Walayak tabur ana ora ngitung-ngitung apa kalbu ora ngitung-ngitung hu ing ngamal. Jadi wis atine sing ngamal iku wis gak ngitung ngamale, wis gak ngereken ngamale. Nah, di dalam suasana gak ngereken itulah sehingga menyebabkan amal menjadi baik. Wa fi udmi iltifatihi, dan ing dalam orang ngerekene ngamal wa ibarilan ngitung ing amal apa salahuhu utawi baguse ati wa taharruruhu lan napa wa taharruruhu lan merdikane ati merdika min rikki ru'yatihi saking perbudakan ningali ing amal. Artinya si amil itu tidak diperbudak oleh amalnya sendiri. Mereka lho ngamal apa iso memperbudak nggih, lha nek sampean sing dipetentengi ngamale berarti sampean sibuk ngurusi ngamal. Padahal ngamal niku termasuk aghyar. Aghyar niku tegese liyane Gusti Allah. Malah akhirnya ngamal sampean dadi hijab, mboten iso ningali Gusti Allah. Ngoten. Jadi lek enten sing dimaksud la amal arjalil qulub teng mriki terus pundi? Nggih, ngamal sing wis yagibu, ngamal sing wis samar, ngamal sing wis ora direken, ngamal sing wis ora diitung. Nggih, ora ngitung ngamal. Nggih, ora ndelok ngamal nikulah akhire atine dadi apik. Atine dadi lepas saking ikatan napa perbudakan sing perbudakan kalau muncul dari memperhatikan amal. Nek wong niku sibuk ndelok ngamale lak terus nek dilokne elek lak muring-muring. Ndek ndelok ngamale, ngamal ku apik, didelok terus ketok apik ya. Nah, terus wong liya ngarani elek, lah sampean mesti gak trimo. Lah wong gak trimo niku lak jenenge wong gak penak atine to. Nah, lan lek pengen penak atine ndelok apa-apa rasa diitung. Duit barang lek perlu rasa diitung, ditampa tompo ngoten iki lek ngetokno lak gampang. Sing marai ngangel metu nang mlebu set langsung diitung 1, plek 2, plek 3. Iki lek arep ngetokno yo setengah, seprapat. Belas malah lek perlu rapot gak metu blas. Isone metu kudu dipeksa. Lah lek Gusti Allah maksa carane piye? Ceket gak lara. Niku mesti metu. Lara mesti metu terus sedekah ning dokter barang kok. Mulane jare enten istilah as-shadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah niku iso nolak balak. Mergo napa? Wis brol ngoten akhire lah jatah sing arep diwane dokter wis ora enek. Dadi ya malah gak sida enek lara teko ngoten. Walah pundi wae. Faya pokok lek wis ati niki gak terikat oleh melihat amal. Ati sudah lepas dari hitung-hitungan amal. Faya pokok mongko tetep hina idzin nalikane iki napa? Iki gak ngitung amal, tetep ma'arabihi sertane pangerane abet pangerane kawula. Ora ma'a amalihi, ora sertane ngamale abet. Jadi wong niku lek wis gak ngereken ngamale, niku ndeke mung bareng pangeran gak tau bareng ngamale. Akhirnya apa? Ngamal niku duduk kekku, tapi amal itu biar tampil sendiri sebagai ekspresi kiriman Allah kepada saya. Nah, ngoten cara sampean maca selawat, tampil maca selawat disentrong kamera. Itu bukan kok aku ben ketok maca selawat ora ngono. Tapi biarlah selawat itu nampak oleh orang banyak. Kalau toh saya yang muni, biar saya ini diberi kehormatan oleh Allah, kok iso ngonekno selawat. Sakjane sing penting selawat iki. Lek aku ning ngono gak penting. Jadi lek upama nek wong liya ya maca selawat pisan, beneran.
ora usah aku nyatane selawat wis tampil aja aku tak ndelok gendan lho ngoten. Mungkin atine dadi tentrem. Lha sing marai sok-sok nuwun sewu niki. Kiai karo kiai sok udur-uduran lek jeneng perkara niku saja. Kayak contoh sing penak sing kula alami ngeten iki lak penak dhewe. Kula ngaji hikam. Jare tujuane ngajak wong ben ngundhak apik. Nek tujuane ngono, upama ngeten mara nek kiai liya sing gendane kula ten mriki ngoten kula lak jenggal. Lek ati kula elek. Iya. Kula lak ngomong njobo-njobo kono karepe piye to mayangkara iki. Sakjane sing berhak ngaji hikam ya aku sing dhisik dhewe aku. Kok moro-moro selengke mayangkara ngubungi kiai liya ora kandha aku lah. Nggih ta nggih. Wis dadi konflik wow. Nek puncak-puncak mengkelak terus kula metnah. Kiai ngaji hikam sing gantane aku ora bener ngajine. Kliru kabeh iku. Lu mondhoke bareng aku biyen karo kiyaine tau diusir kok pondok bareng kok anu. Nggih ta nggih? Lha niku krana ati elek temuni ngoten niku. Mergo napa? Mergo kula delok ngamal. Ketepan ngamal niku nemplek teng kula, akhire kula gandoli. Krana kula gandoli lek nek wong liya arep misah ning ngamal iki kula lara ati. Nggih ta? Lah beda lek sing kula persoale Gusti Allah kuwi bisa tampil di mana-mana. Kalau al-hikam yang itu sebenarnya rahmat Allah itu tampil melalui orang lain, ya berarti saya kebenaran iso ndelok al-hikam tidak dari saya tapi dari orang lain. Kan benak ngoten gak jan. Malah beneran anak sing gentane beneran gak kesel wirawiri Jombang kene ngoten. Ya terus dijuwajal tenan. Wah nek sing gandane tenan. Wah ati kula lak dak. Ngajar dikancani tenan anu lho. Nek ati kula mboten siap lak ngoten. Lha piye ta nggih? Ati gak makanya di sini oleh Imam Ghazali ada istilah maghrur. Akeh wong sing kabujuk. Terutama firqah-firqah, kelompok-kelompok tasawuf itu banyak yang kebujuk. Kebujuk napa? Ketika dia mengembangkan tasawufnya, dia justru ngomongnya banyak hal tentang Allah. Tapi dia sendiri sebenarnya terhijab, tidak mengenal Allah oleh kebanggaan pada amalnya itu. Nah, dengan ini Imam Ibnu Athaillah ndawahaken ngamal sing kena diarep-arep metu manfaate kanggo ati, iku lek ngamal kuwi wis ilang saka panyeksiane ati. Mergo gak dadi konflik, dipek wong wis ilang kok. Wis ilang wis ben ditemu sapa-sapa kono wis karep wis ilang. Tapi lek cek petok ae ngoten. Oh niku ngoten. Dadi masalah ngoten. Ndek arep terus ngetutno ngamale terus. Nek ngetutno ngamale terus lha niku lek ngamale kuwi terus dipek wong ndek gregeten. Nggih nggih. Ya niku. Wa yakunulan ana apa zalika mengkono-mengkono makna ana iku ala hazfil idhofah. Ala halfi mudhofin ing atase buang mudhof. Lek maknane ngono, berarti dawuh la arjalil qulub ora nganggo lil qabul. Iku berarti maknane enek mudhof sing disimpen. Tegese dawuh lil qulub kuwi ana sing dibuang. Takdiru kira-kira piye kira-kira? Takdiru ta kira-kirane mudhof iku la amala arja li solahil qulub. Jadi lek dijawabke ora ana ngamal sing luwih kena diarep-arep lil qulub iku enek kata-kata sing tersimpan yaiku lafal solah li solahil qulub. Tidak ada amal yang lebih bisa diharapkan untuk memperbaiki hati. Oh, ngoten. Untuk memperbaiki hati amal fi maknahu atau yang senada dengan itu. Nek sing teng liya penak, sing teng liya malih sing naskah sing sanes dawaken la amala arja lil qabul. Nek qabul penak, lil qabul jelas arahe teng Allah. Nek lil qulub niku lho. Lil qulub niku maknane li solahil qulub. Wa sayati min kalamil muallif wa sayatilan bakal teka min kalamil muallif saking dawuh muallif Syekh Ibnu Athaillah apa madawuh yunasibu kang nyocoki kang sesuai apa mahadal makna ngiki makna
Wa wa utawi dawuh iku qauluhu dawe Kiai Mu'alif Syekh Ibnu Athaillah dawa apa? Qata as-sairina lahu wal wasilina ilaihi. An ru'yati a'malihim wa syuhudi ahwalihim ila akhirih. Bijing teng wingking wonten dawuh niki. Qata awis mutus sapa Allah. As-sairina ing wong kang padha mlaku kabeh ilahi maring Allah. Wal wasilin lan pira-pira kang padha tumeka kabeh ilahi maring Allah mutus an ru'yati a'malihim saking ningali pira-pira ngamale sairin lan wasilin wasuhuti ahwalihim lan nyekseni pira-pira tingkae sairin lan wasilin. Ngeten lho nggih. Sithik ngene kula kaya conto. Jane piye to apa yo iso to wong ngamal kok ora delok ngamal apa yo iso. Saged mawon. Wong numpak sepeda gak ndelok sepedae iso. Kan? Nggih ayo lek gak ngandel sampean lunga ning Mayangkarang mriki kondur teng pundi? Kanigara napa teng Garum napa teng pundi? Ayo pandenen terus sepedamu malah nabrak. Nggih ta? Justru wong sing iso mlaku numpak kendaraan kuwi bisane slamet malah lek wis gak ndelok kendaraane. Nggih. Sing penake pancen wong gak ndelok kendaraan. Numpak bis barang gak ndelok sopire, gak ndelok bise barang wis turu wae nomor rada unggon malah. Nah, tenang kan. Niku. Wal ghalibu utawi kang akeh ala dzonni ing atase penyono iku annal ladzi sak temene perkara qasada kang nejo ing ladzi sapa al muallif rahimahullah wa dzikruhu lan oleh nyebut muallif iku innama huwa lafzul qabul innama huwa pesine huwa utai lafal qulub iku lafzul qabul lafal qabul akhire piye pagolata mongko luput sapa anasiku sing tukang nusun naskah sing nulis berarti sing nulis salah sing akeh wong duwe penyono lek sing dikersakno piye mualif ku qabul duduk qulub akhire karo sing tukang nulis diwai dhewe nganggo lafal qabul faqal laba mongko ngelih huruf mongko ngelih sapa nasikh hurufahu ing hurufe qulub niku kan qaf lam wawu ba. Nah, terus akhirnya bae dile teng sakbare qaf. Jadi qabul. Qulub qabul niku wis sami. Walayah tajulan ora butuh. Fi hadza ing dalam lafal qabul apa ora butuh ila harfin maring buang idhofah. Wa takriruhu utawi ketetepane lafal. Ala hadzal wajhi ing atase iki wajah qabul. Iku antakula yen to ngucap sapa sira lek wene dipertahankan enggak kok. Pancen catatanku tulisannya qabul kok ora kulub kok. Iki aku gak ngowah-ngowahi iki, yang pancen asline ya qabul ngene iki. Wene ngoten. Lah nek ngono ya coba diartikan bahwa salamatul amal minal afat syartun fi qabulihi. Salamatul amal utai selamate ngamal minal afati saking pira-pira panca bayane ngamal iku syartun dadi syarat fi qabulihi ing dalem diterimane amal li anna sahibahu karena sak temene kang duweni ngamal iku mutakin wis takwa lillahi maring Allah taala wa qad qala teman-teman dawuh sapa Allah azza min qail innama yataqabbalallahu minal muttaqin innama yataqabbalu angin pestine nrimo sapa Allah Gusti Allah minal muttaqina saking ngamale wong kang padha takwa. Wa inna ma yaslamu. Lho ngoten. Jadi syaratnya ngamal iku ditampa niku kudu slamet. Ngamal sing slamet niku ngamal sing lepas dari biraine ngamal, cacate ngamal. Nah, slamete ngamal sangka cacat niku dadi syarat diterimane ngamal. Ngoten lho nggih. Nah, termasuk amal niku iso slamet sangka panca baya carane nyelametno piye bittihamin nafsi kelawan nyurigai nafsu
fil qiyami ing dalam nandani bihaqqihi kelawan kewajibane ngamal wa ru'yati taksirihi lan delok sembronone kawula fihi ing dalam amal. Kan? Jadi amal niku iso slamet niku lek wong sing ngamal niku selalu curiga terhadap diri sendiri ketika diri sendiri menyelenggarakan amal itu. Dicurigai apa? Dicurigai paling-paling nafsuku iku njaluk bagiane. Nah itu harus jaluk hak itu loh. Hak saya ini karena yang ngamal saya loh, ngoten niku loh. Nah, atau dengan cara apa? Ningali sembronone. Wah, lek ndelok sembronone aku ngamal iki gak ditampa ngamal kuwi. Dengan begitu piye? Payagibu mongko samar gaib anu saking kawula. Idza kanalikane mengkono-mengkono curiga karo nafsune lan ndelok sembronone apa sing gaib syuhudu paseksane amal. Dengan begitu maka amal itu tidak jadi seksi lagi dan dia tidak membuktikan lagi lek ngamale ku apik. Wayah takuran dadi remeh indah munggu kawula mau apa wujude amal. Nek didelok cacate, didelok sembronone, didelok tata kramane, ngamal iki gak enek artine. Lho ngoten. Dengan begitu maka selamat. Wa wujudu fala yusakinu mongko ora ngrasa tenang sapa kawula ing amal. Bukan lalu dia merasa tenang-tenang leha-leha mergo wis duwe piandel ngamal. Walayak tamidulan ora nganggo piandel sapa abet kawula mau alahi ing atase amal. Jadi akhirnya ngamal iku ora kena dienggo piandel. Mergo ngamal iku penampilan. Penampilan sangka napa? Penampilan sangka rahmate Gusti Allah. Sing penting kan duduk penampilane, sing penting ya rahmate niku. Fa ilam yakun mongko lamun ora ana sapa abet iku ala hadzal wasfi ing atase iki sifat. Iya maksude ora kaya sifat iki bal kana balik ana sapa abet iku nadhiron merhatekno terus ilahi maring amal. Wa musta'ziman lan nganggep gede sapa abet lahu maring amal malah ghaiban ilang an suhudin minnatillah saking delok kanugrahane Allah gak kedelok lek ngamal iku kanugrahane Allah tidak disadari bahwa amal itu kiriman dari Allah dan alai ing atase kawula mau fi taufiqihi ing dalem pitulungane Allah lahu maring kawula piye akibate auqahu zalika fil ujbi maka sikap seperti itu menjatuhkan dia masuk dalam wilayah membanggakan diri. Ya, otomatis niku nggih wong anggere sing dipandeng jasane sing dipandeng kaapiane wah kuwi biyen anu ngene wong ya apa ngono aku ora anu lha dadi konflik ta nggih malah ngloro ati ta sama nek kelingan api etok ning gone bojo niku nek bojo sampean gak patek lumadi sampean mesti jengkel nggih ta nggih nah daripada sampean kok dijengkelno luwih apik ora ngono wis ini sudah kehormatan saya diberi Allah punya istri seperti ini berarti saya diwajibkan Allah untuk memberi kepada dia. Berarti ini kehormatan saya. Soal deengkum bales, apa apik dudu urusanku. Nek deengkum pengen oleh kemuliaan genten ke Allah, ya dek kan oleh kewajiban dhewe. Nah, kehormatan dari Allah itu ndak iso nglakoni apa ora, itu urusan dia. Aku ora arep nagih. Wong aku ora melok duwe kok nagih. Nah, sama lek mrene ngaten ki lek bojone muring-muring, bojone ra patek trep ngoten sama lak santai-santai. Yo biyen. Ngoten penangi to. Ora usah anu lho Bu sampeyan mbok ndelok aku wis kurang kangele apa. Sak rewangi metu omah bendina angel-angel. Repot jan aku yo kangen mulih. Tak empet-empet. Bangsa teko omah sampean prenguti kok ngono kuwi jan wong wedok diapurane apa. Lah wis. Lah wis metu ngono nek ruwet. Ruwet. Tapi kadang-kadang yang putri niku nggih sok ngoten niku. Meta-metu dianggap
Ora kangelan. Ngono penak metah metu. Ya sing wedok genten ngetokno ngamale kan. Iya kono penak metah metu ra ora wete omah. Sampane kono-kono terus sembarang kalir. Aku plekutuk ngurusi ampal, ngurusi bayi, ngurusi iki anu-anu. Paling-paling sumur pawon. Zaman teko-teko karek nyeneni. Kapan gaduke lek wong niku mandeng ngamale dhewe-dhewe. Lah sing penak ora usah dipanteng lah, ini kehormatan bagi saya. Kalau saya beramal ini kehormatan bagi saya. Bukan soal ngamale, tapi kesempatan ini adalah kehormatan bagi saya dari Allah. Minnah, anugerah. Niku pun mesti kok wong iki anggere delok ngamale, pol-polane pol arep ngujub. Pol-polane pol arep membanggakan diri. Lek membanggakan diri terus nuntut hak. Lek jenenge wong nuntut hak mesti lali kewajiban. Lah nek wis lali kewajiban mesti ana sing gak beres. Lek wis gak beres sile gende, sile genceng. Sing terjadi pasulayan mana? Gitu nggih. Coba hak asasi manusia itu dituntut terus. Tapi tidak pernah ada yang berpikir tentang pemenuhan kewajiban asasi manusia. Cobalah. Kewajiban asasi itu lakonono kabeh bareng-bareng. Kewajiban asasimu apa? Kowe karo Allah dikai kewajiban sing kudu mbok lakoni iki apa? Sing paling mendasar bagi setiap orang. Lakonono. Engko lak gak enek wong duwe utang hak asasi. Nek wis gak enek sing diutang berarti lak gak enek sing perlu ditagih ta. Lek gak enek sing ditagih lak berarti ya wis beres ah. Anane utang hak asasi niki pirang-pirang akeh do nagih hak asasi. Mergo kelakuan kewajiban asasi ini ora dilakoni. Menuntut terus. Padahal ku hak asasine manusia lah, kewajiban asasimu dadi kawula ki apa ora mbak lakon. Dan nek Gusti Allah genten ngadili koyo sing digawane wau. Kowe nuntut hak iki sakjane pangkatmu ki apa kok nuntut hak. Ngono. Gusti kula pun donga jangu lho Gusti kok mboten dijawi sik ta. Kowe ndonga kapan? Lalu bolak-balik lha sing ndonga apa kowe wong cangkem jeplak aku sing ngekeki. Lah kowe ngerti donga iku penting duwe iman aku sing ngirimi. Berarti lah iman ya kayakku, cangkem kayakku, pikiran kayakku, kesadaran kayakku. Lah kok kowe ngaku donga, dongane sapa? Iku dongaku lho. Malah ra iman kabeh ta sampean. Wis blas ra iman kan mengke ngoten. Mulane sing apik aja didelok lah ngamal iku lek ning iki diteliti tenan Gusti Allah enggak kisinan. Wis enggak kisinan dihormati aja bahwa ini kiriman dari Allah kula tampi Gusti alhamdulillah kula tampi nggih ngapunten mbok menawi lah kula nampa ngramute mboten tepak nggih ngapunten Gusti. Mestine perintah salat kula tampi ketika kula lakoni sing khusuk kok mboten saged khusuk nggih. Nggih ngapunten lho Gusti ngoten. Mulane bar salat terus astagfirullahaladzim. Ngoten. Nggih ta nggih. Kula niki sakjane kotor kok Gusti. Sing suci namung panjenengan. Mulane terus muni subhanallah. Dibaleni ping 33 lho niku. Itu artinya terus ada kesadaran pada sampai tingkat 33. Pembukaan kesucian itu. Ini ternyata suci, gak melok-melok. Kula mboten melok-melok. Salat iku tiba sampean sing niku. Kula mboten melok-melok. Lha ngoten lho nggih. Terus tapi nggih, panjen nek ningali niku Gusti lha upamane salat iki ketinggal sae, mung panjen nggih kiriman keng jenengan nggih mesti sae to Gusti. Mulane sing patut dipuji namung jenengan. Alhamdulillah. Dadi sampean ilang. Ilang ujube krana ilang, tibake kabeh niki cilik kabeh ilang kabeh sing enten namung jenengan Gusti. Mulane ya Allahu Akbar. Ngoten sakjane niku. Nggih ta? Ora kok terus Alhamdulillah. Allah Akbar. Wis gak ana rasane blas. Niku mergo pas muni Allah Akbar macam-macam sing delok sing ketok kepentingane dhewe ndagake dan bar. Akhire diringkes mawon dikire. Niku. Jadi wong niku lek sing didelok niku ngamale, pol-polane pol niku mungkin terus rumangsa ngamale niku gedhe. Akhire piyambake niku mboten iso ningali anugerah Allah, mboten saged ningali pitulunge Allah. Sikap seperti itu akan menjatuhkan dia. Auqa'ahu bakal nibakaken hu ing kawula. Apa zalika mengkono-mengkono nganggep gedine ngamal, merhatekno ngamal, ditibakno fil ujbi ing dalem
ujub. Lah nek wis ujub terus piye? Fahabita mongko dadi lebur. Lebur, lah piye gak lebur wong terus tundat-tundat Gusti Allah ngoten niku. Nggih ta? Kula pun ngamal ya kapan lah mau ngamal. Lah niku wau kapan lho niku wau salat niku wau. Lah kok salat iku sapa sing ngekeki awakmu? Sing mbok salat apa sih? Ya niki kula rukuk sujud niki awak kula niki lho. Awakmu sing ngereki sapa? Jenengan. Lah iya berarti lah sing duwe aku lho. Wis ilang habitat. Fahabita mongko lebur. Ngoten lidzalika karana mengkono-mengkono muncule ujub apa sing lebur ngamale kawula. Lek wis ngono piye? Wa khabalan dadi rugi apa sakyuhu usahane kawula mau. Ya rugi to. Tuas kasel metenteng macem-macem malah sing diketokno kekuasaane Allah. Lah nek karuan sampean gak ngaku, akhirnya malah diwehno. Ora butuh iku Pak-pakan wis. Banyak iku ya kakku tapi ya apa wong aku. Banyak sing duwe aku wis ngono gawe-gawenen. Malah ngoten. Kala dawuh sapa Abu Sulaiman, Syekh Abu Sulaiman radhiyallahu taala anhu. Ma istahsantu min nafsi amalan tasabtuhu. Ma istahsantu ora tahu ngarani apik sapa ingsun min nafsi sangka awak ingsun ora tahu ngarani apik amalan ing amal apa wae. Pokoke lek pas aku ndeloke teko awakku dhewe iki gak enek sing apik. Nek wujudan sing ana diarani apik iku ndeloke ora liwat awakku, ndeloke liwat iku anugerah Allah. Lek pas delok ku anugerah Allah aku ya iso muni pancen salat ya apik. Pancen perintah apa wae sing sangka Allah kuwi mesti apik. Lek ku delok ku ngono iso muni aku salat ya apik. Tapi lek pas delok iki kok awakku dhewe aku bar salat ngono, salatku ki elek. Ngoten. Salatku ki elek lha apa? Ya piye? Salat kok ngono kuwi salat. Salah tak ngublang-ngublang ora eling Gusti Allah bang ku yo pantes. Enggak ana rasa ngagungne Allah. Wa qala lan dawuh sapa Ali bin Husain, Sayyidina Ali bin Husain radhiyallahu taala anhu. Kullu syai'in rumus niki. Pokoke anggere enten kullu ning mesti rumus. Kullu syai'in utai saben-saben suwiji-wiji. Min af'alika saking pira-pira penggawe sira iku idza salat tekalane sambung bihi kelawan syai'in apa ru'yatuka pandangan sira ngamal apa lah ngamal tumindak penggawemu kuwi angger mbok sambung nganggo perhatianmu padahal mongko tae mengkono sambunge perhatian iku dalilun dadi bukti ala annahu ing atase sak temene kullu syai'in min af'alika iku layuk balu ora diterima mingka saking sira. Tegese wong isih mbok cekeli terus berarti urung mbok wehno. Nggih ta? Jenenge diaturno niku lak kudu diculno. Jenenge diculno kan harus gak dicekeli. Jenenge gak dicekeli kan harus gak diperhatekno. Lah kok isih mbok perhatekno iku berarti isih mbok cekeli. Cuma bentuknya cekelane beda kalau buat cekeli tangan saya buat cekeli pandangan. Iso mripat menek tampare tak ditarik grut gorene lak ngoten ta guys. Jenenge gek nyekel ning nganggo pandanganmu nyekel. Iku bukti lek kurung ditampa. Lek wis ditampa tenan mesti kowe gak iso ndelok. Lah wis ditampa terus dilebokne sapa iso ndelok kowe. Lah nek isih mbok delok ae berarti urung mbok wene isih mbok delok. Iya urung mbok wene. Lek mbok wene tenan ditampa terus dilebokne sak mesti ilang dhuwitmu. Begitu pula amal. Kalau amal itu sudah diterima Allah betul, berarti sudah dilebokne sak Gusti Allah, kowe gak iso ndelok. Lek kowe gak iso ndelok ae, berarti kowe coba cekeli dhewe. Urung ditampa Gusti, isih ditang ngitung ae. Niku jelas kok nggih. Sajane ora mung ngamal-ngamal biasa. Bendinane sampean nampa duit barang kan ngoten. Sampeyan kok ngekeki bojone kok ditunda-tunda ae berarti ora niat mehi. Nah, niat kowe tenan wis ora kelingan. Sing penting saiki sapa sing ngeloni ngono ae. Wis ora tau mikir
Biyen kuwi sore niki tak kaki apa ngono apa ora atik undat-undat ngono. Nyatane saiki sing jejeri turu sapa? Mboten mawon ora usah ndelok irona-irona. Nek ndelok irona gara terus kowe enek sing ngunggul, enek sing ngasor, enek sing tersinggung barang. Halah, biyen sing godho ya kowe, Pak. Aku sakjane ra gelem. Sakit sampean telaten men. Ndet ae ngono aku ya ora mentolo ngono. Halah wong diguleti ya gelem ae lho. Niku akhirnya paling udur-uduran ngoten. Mergo kan wis saiki wis ora usah didelok lah ngamal-ngamal ngono nyatane saiki wis kumpul lah ya wis ngoten. Sembuh apa sapa sing ngawiti gak roh. Aja didelok. Enak niku. Li annal qabul. Mergo sing jenenge ditampa iku marfuun diangkat. Iku marfuun diangkat. Tegese diangkat iku diunggahno. Muwayyabun tur didelikno angka saking sira. Jenenge ditampa mesti terus dicekel, dijunjung, didelikno coba delokne. Jenengan sowan kiai, beto gula, beto kopi, beto napa itu ta nggih. Niku lek kopi niku pancen ditampa tenan karo Pak Yai. Mungkin khodame Pak Yai lek ditulis kok diringkesi. Diringkesi niku terus dipundhut, dibuta teng pawon lah ngoten nggih. Berarti mundak gak ketok. Lah kok sampean tutne mawon. Sampai teko pawone Pak Yai warang ditutno niki ngamal kula lho Bu Yai niki gula kula Bu Yai. Lah ya saru ah. Ya masih ora sampe dosa gedhe saru. Ngertos saru. Ya ora pantes. Ora pantes. Dadi lek jenenge ditampa tenan iku mesti diangkat terus didelikno saka awakmu. Wama ing kotoan. Wama utawi apa ae ngamal ing kotoat kang wis lepas putus pedhot anhu saking ma apa ru'yatu kaperhatian sira padhalika mengkono ing kotoat iku dalilun dadi bukti alal qabuli ing atase ditampane ngamal. Kek kowe ngamal kok moro-moro ilang saka perhatianmu. Mbuh ilang iki krana pancen mbok lalekne. Aja pernah pancen ya wis gak ngrek. Kena pancen karo Gusti Allah jane asale mbok perhatekno. Delalah ketutup ngamal liya njur kowe lali. Saged ngoten iki. Ngamal iki jane yo asale cetak ganduli ae. Keri-keri ketutup ngamal liya ilang, ketutup ngamal liya ilang. Mulane njur ngamal sing bertubi-tubi istiqomah itu sangat membantu untuk mengikhlaskan amal yang lain. Ngoten lagi. Terus amal itu bertubi-tubi terus ngoten. Iku wis sesuk ngamal sing dhisik-dhisik ketutup. Ikhlas dene ngoten. Lah nek ngamal sutok kok wedi ning arang-arang ngono ku ketok. Terus men dionak-onekne ae ngono. Pokoke sak wulan poso sing darusane paling akeh dhewe iki aku. Wis ketok ae bar poso gak taun terus. Ngono sampai sok poso arep lan cek dionekne neh. Nduk poso dhisik kok sing paling nomor 1 aku lho sing darus. Terus sak bangsa poso sing kuwi terus delalah mbok gak repot neh. Terus marang ngono sok posone cek muni neh. Poso sing di tahun wingi pancen aku kalah. Wis dhisik kok aku sing menang ketok. Mergo namane kurang bertubi-tubi. Dadi lek isih ketok iku tandane lek urung diterima. Ngoten nek ijik ketok urung diterima, ngoten lek sing wis ora ketok iku berarti wis diterima. Waqat suila. Lan teman-teman ditakoni sapa ba'dul arifin setengah wong ahli makrifat. Ma alamatu qabulil amal. Ma utawi napa? Iku alamatu qabulil amali tetengere ditampa ning amal. Kala dawuh sapa ba'dul arifin nisyanuka iyahu wang kita unadzorika anhu bil kulliyah. Tandane gawe Ba'dul Arifin iku wau tandane diterima ning amal iku nisyanuka olehmu nglalekno iyahu ing iya ngamal mau wang kita unadzorika lan putuse pengangen-angenmu putuse nazar pengangen-angenmu anhu saking ngamal bil kulliyati secara menyeluruh. Menyeluruh itu belas kali menyeluruh total tidak melihat amal dan lupa tidak ingat lagi itu tandanya kalau itu diterima. Terus
Enten dalile iki. Wenek dalile dawuh Allah taala. Bidilalati qouli taala kelawan dalil dawuh Allah taala ilaihi yas'adul kalimut thayyibu wal amalus shalihu yarfa'u. Ngeten. Ilaihi marang Allah yas'adu munggah apa al kalimut thayyibu pira-pira omongan sing apik. Omongan niku lek apik langsung munggah dhateng Allah. Mane padha-padha omongan aja sing elek lah sing apik ae. Omongan sing apik langsung munggah dhateng Allah. Wal amalu sholihu ta ngamal kang saleh iku yarfa'u ngangkat sapa Allah ing amal saleh. Jenenge diangkat dadi gak ketok. Diangkat. Qala dawuh sapa Ba'dul Arifin malih. Berarti nek ndelok dalil kuwi dari fa alamatu rafil haq mongko tai tetengere oleh ngangkat Gusti Allah taala zalikal amal yang mengkono-mengkono amal lek Allah dhewe sing ngangkat mesti resik gak nek sing kliwatan nek gak nek sing kliwatan sampai rasane melok ilang sampai pengarep-arep terhadap ngamal melok ilang mergo wis gak ketok ngoten iku alayat kok tandane diangkat Allah niku alayat kok arep yen to ora kari ora nyiso indaka ana sandinge sira minhu saking ngamal mau apa sing ora nyiso syai'un suwiji-wiji sesuatu sedikit pun enggak ada yang tersisa terlintas pun tidak di dalam hati sampean mergo lek ana lintasan itu berarti jek ana sisane sithik-sithik ngoten ya los nek pun ngoten lak penak akhire dilem wong ya wis biasa dipaidu wong ya wis biasa ya umpamane nek ora melok duwe ya kowe tau ngamal nek ora tau ngamal ngamal ora melok duwe ngamal Gusti Allah apa mau elek kowe dudu wong elek menyang nek asline elek kok asline menyang nek elek bolokne ya beneran to berarti aku padha karo ngilonan to aku golek ngilon nang elem mbok kowe lek dadi wong dablek kan jadi wong dablek niku kebal atine lah wong niku lek atine pun kebal itu berarti kan atine jaduk. Lah ati sing jaduk, ati sing ampuh lak ngoten niku. Nek wong gua kudu dhuwur, jotos geblak, lerek terus di ngono tok terus lara ati berarti kan nyuruh jaduk. Nggih nggih. Lek wong jaduk tenang niku dilokne barang lara ati ya. Nggih ta? Mulane nggih dilokne mundur. Dadi pemimpin ra iso mundur. Ya lara ati yang jaduk. Lah nek sing lara ati niku sing ora jaduk-jaduk. Fa innahu mongko sak temene kelakuan niku idza baqiya tetkalane isih nyiso binadzorika ing dalem pandangan sira minhu saking amal apa syai'un suci-wiji kalau masih ada sesuatu yang tertinggal dan masih kamu perhatikan terus iku berarti lam yartafi durung munggah apa ngamal. Wijek kene mbok delok berarti ora munggah. Lek sing munggah tenan wis gak kena didelok. Senajan to sing ketok iki benange tok. Benange tok ana ijek kene mbok delok berarti arep-arep mbok jukune gak enak. Lek sing munggah tenan sak benang-benange melok katut munggah. Heh? Nggih kok bocah dolanan layangan kok. Jenenge layangan itu sing dhuwur tenan ya sing wis ucul niku malah ora kena didelok wong malah. Lek isih kena didelok ngene ora munggah niku. Lah sing kathah kula sakmene ngamale kaya nyekel layangan ngoten. Nggih ta digoceki. Ya diulur tapi ya digoceki. Kaya wong layangan. Malah layangane pedhot gelone setengah mati. Padahal mek sak layangan ngono lho pedhot kok gelone mbuh nyapa to. Nen mulane lek duwe layangan mesti diculne sisan ngono dadi wis karuan. Iku dhuwur niku mengke. Angel bener. Jane yo mboten angel ngono yo bendina ngono kuwi. Lam yartafi urung munggah apa ngamal durung munggah ilahi maring Allah. Lah kok urung Allah buktine apa ora munggah? Lah nyatane cek libainunatin krana anane baina
libainunatin krana anane baina indiatika krana anane jarak antarane India sira lan Indiae Gusti Allah. India niku napa? To India iki cara ditakon iki karep digawa ning ndi? Jare, ya ajeng dibutuhkan Gusti Allah. Lah tapi coba gandoli ae. Lah nggih kula nggih melok duwe. Dadi akhirnya ngamale gak muga-muga mergo ngamale dhewe iki bingung. Jarine ngamal upama ngamal iku iso ngomong, "Enggak to, Pak, sakjane aku iki arep mbok elokno sapa?" Ya dilokno Gusti Allah. Lah sik sampean gandoli ae lho, Pak. Aku tak melok kowe. Aja golek melok aku lak jenenge aku ora sowan Gusti Allah ngono. Ya colno Pak, colno. Lah aku lak gak melok duwe lho. Dadi lek mergo enake bainunah niki lho nggih. Enake jarak antarane ngamal iki indallah napa indannas iki lho. Niki sik wirawiri. Dadi akhirnya malah gak munggah-munggah. Wah, delane niku benang antara nek sampean niku dipedhotkan tel, wis gak direken cul, gas ngoten mawon. Wat ngoten mawon. Semakin dini sampean memutus itu, semakin cepat amal itu nyampe kepada Allah. Tibake wali-wali biyen nek gawe dolanan nggih pas nggih. Iya ta? Nek gawe dolanan angger ijek wirawiri ya berarti urung delik. Jempretan iki lho. Jempretan. Durung. Akhire cek muni durung. Cek munah muni durung berarti cek ketok ngoten lho nggih. Nggak wis menteng ae ngono ya wis. Lu golekane angel. Walah. Jadi wong niku ya ngoten niku. Jadi ternyata munggah ngamal niku ya jarak. Iki jane kae sapa? Ngindiah niku bahasane bahasa Arab. Mula sakniki fayam bagi mongko wis sak mestine lil abdi kedue kawula ida amila tatkalane ngamal sapa abet amalan ing siji amal apa sing sayukja an yakuna arep yen to ana apa amal indahu mungguhe abet ana iku nasian dilalekno nasian lali mansian tur dilalekno sing apik wong nek ngamal niku sikap terhadap amal itu yang baik lupa kepada amalnya dan juga terlupakan bahwa dia pernah beramal. Nasian mansian itu lali terhadap amal. Mansian tur dilalekno terhadap nisbate amal dateng piyambake. Mergo napa nek nisbat amal masih dinisbatkan pada saya meskipun barangnya wis ilang isih panggah munamuni ae. Tapi lek wis aku manjen ra melok ngamal wong sing ngamal Gusti Allah. Ya berarti ora melok wis blas ilang blas kok. Bima kelawan keterangan zakarna kang wis nutur sapa ingsun ing mah. Dengan cara apa di antaranya supaya bisa melupakan minittihamin nafsi. Nyatane saking nyurigai nafsu. Jadi nafsu kudu dicurigai terus. Waru'yati taksiri lan ningali pepeko. Pepeko itu cara punah cara sakniki sembrono. Yang dipandang kalau kita yang memandang diri sendiri yang muncul adalah kesembronoan. Dititipi ngamal karo Allah gak iso ngramut. Bener nggih. Nek delok kuwi berarti yo gak ditampa. Taksir hatta yasula sehingga dadi hasil lahu kedue kawula mau apa kabuluh diterimane amal sampai lali niku wau. Nggih mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi pitulung saking Allah saged ngelalek ning amal, saged napa terus kedunungan ngamal. Nggih, terus kedunungan ngamal sing saged dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala sampai lali karo ngamale dhewe niku wau. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan wa fi ni'amahu wa yukafi mazidah
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.